sedugine yen awak wis cunduk tekaning waktu Bapak panitia wis ninggang tekaning mangsa tulis waris bab jadi tulis kegawaning janji adan tadi gamingga mama kunci minangkan mama kunci kolong dewi sareng bayuli anak mama kunci kolong sareng mama kunci ini kunci buyut Depok ya gede ngucapakan matur kesuwun sangat matur kesuwun kangge mama puput sareng babe cakwane kedik posing acik matur kesuwun sangat sareng mama Arumi dewe sareng bapak Darpin sing duwe sapi matur kesuwun Mariang eman yen wonten grananing sasi Pak Guru ahli sareng bos kelor mudae kedhi minangkane papawata dewe terus sampun ali bae Selawasi sareng papayayan mamayayan minangkane bos abasel dewe mama Santi sirang Saudi mama puput sarang Kang Wardono bos warna bajaya dewe minangkane senyasa ajar libe Selawasi sing ditembagi Rama Guru Ali dewe sing bayari Kang Kaji udah sing mirengaken anak putu tapi matur kados pundi Syekh Atuillah iki anggone Yang Guru Ananjaya ical saking panggonane teng Padepokan Gunung Ijen iya mengko Rayang Jaya Wiseso diktiari isun sekedar ikhtiar kodok-kodaring Gusti Allah menusalan bangsane jin wenang ikhtiar syariat ya kudu ikhtiar kudu denulati isun mengko ngubungi lalaroga kusumadiraga
Yalias Pangeran Lodaya uga ngubungi Sang Hyang Gajendra, Sang Hyang Burung. Oh, kados mekaten syak atau ila. Iya kaya mengkonon mau sebab kekuasaan iku dudu ajajil tapi kang luwih kuasa iku iya Gusti Allah dat kang Maha Suci. Bangsane jin lan bangsane manusia wajib ibadah, wajib bakti maring Gusti Allah, wajib nyembah maring Gusti Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah ora nyiptakaken jin lan manusia kecuali kanggo ibadah, kanggo berbakti maring Gusti Allah. Nggih, kados mekaten syak atau ila. Kulaya ngaos maca kitab suci Al-Qur'an, ya Gusti Allah berfirman ya mekaten. Terus ning surat At-Toha, innani anallahu pabudni wa aqimi sholata lidzikri. Jar Gusti Allah isu niki ya asmane Allah, isu niki ya Tuhan. Kados mekaten leres niku Kanjeng Syak atau ila. Dados kula niki wajib ikhtiar ngilari yang guru. Anoman yang guru Sang Hyang Ananjaya. Ia mengkoisun ikhtiar ngubungi Sang Hyang Agni Bagaswara, ngubungi Sang Hyang Antari Kusuma, ngubungi Sang Hyang Brajadharma, ngubungi Astabraja Buana Dharma ning Gunung Papandayan Bukat Bayaweru. Uga yang ngubungi Sang Hyang Naga Putih, iya putu Naga Putih. Mungkin dheweke ngaweruhi ning endi anane Sang Hyang Ananjaya. Nggih, kados mekaten. Uga aku wis nugasaken yaiku Wanaryuda minangka trik sandine bangsane ning Kerak, bangsane ning Kathak Putih. Ya sampai saiki Wanaryuda ya uga ora kedeleng kabar-kabare, ora kedeleng beritane priwen iki. Wanaryuda biasane sering laporan maring isu. Kula uga nggih Kanjeng Syak atau ila mboten ketinggal-tinggal iku Wanaryuda. Iya nu mreksa isun ya kelangan ning Wanaryuda biasane ora adu-adu karo Resi Jaya Wisesa karo Raja Jaya Wisesa. Nggih, biasane sering sowan teng kula niku. Saniki duka kados pundi iki Wanaryuda laka kabar beritane apalagi tas tugasaken maring isun ngokon ulati Yang Guru Ananjaya, Yang Guru Anoman kang ical saking panggonan saking Tlatah Gunung Ijen. Ya wis sayuhake doa maring Gusti Allah kang Maha Kuasa. Akeaken zikir, akeaken doa maring Gusti Allah supaya angsal petunjuk ning endi menenge Sang Hyang Ananjaya. Mudah-mudahan ya sehat-sehat bae, ora ana masalah. Nggih, kados mekaten syak atau ila. Yuk, bareng-bareng pada doa bareng, doa anak Yang Guru Ananjaya supaya selamat waluya jati, jati temung waluya. Ayo bareng-bareng doa. Bang anggone pantes temen rupane larang lirik matane pengen pisan kanane
ayu galas kasien ukuran lambe tipis papada dayu anan denot menger wong ayu katon bengeser Kanjeng sakatoila saniki adinisun rayang jedama iki lagi duit tugas apa sakatoila Rayang Jayadharma kaperintah maring isun kongkon ngubungi para sangyang mulai Sangyang Agni Bagaswara Sangyang Antari Kusuma Eyang Sapu Angin Sapu Jagat Sapu Segoro Sapu Geni uga ngubungi Sangyang Brajadharma kelawan Rahyang Aji Dharma uga ngubungi iya Putu Naga Putih Pangeran Lodaya lan Sangyang Burung Sangyang Gajendra kang tak tugasaken ya Rayang Jayadharma putrane Astadewa ya dine sampean oh kados mataken ya syukur memang hari rayi Jayadharma iku ya sanajan wong iku ya akeh guyone ora elok serius tapi bakat tugas kang bener-bener kaitannya kelawan ibadah iku ya serius Kanjeng sakatoila ya waya guyon si guyon waya serius ya serius memang adine sampean iku yake guyonane padahal putrane rajane para sangyang Arya Astadewa iku Sangyang Ambar Kusuma atau Sangyang Astadewa yaiku rajane para sangyang tapi Rahyang Jayadharma sanajan putra mahkota pengene kaya rakyat biasa guyonan bae nih kados mekaten kula gegawe kaku adine sungki ya guyon lah keserius-serius iya watake kaya mengkonon Rayang Jaya Wiseso tiap wong duwe karakter dewek-dewek sanajan kayu sewiwitan tiap pepang beli pada karakter kayu sewiwitan pang beli pada ana sing melintir ana sing lurus pada uga manusia sembok sebapa karakter beda-beda pada bangsane awakmu sanajan ibune pada bapane pada iya beda karakter apa maning beda ibu nih laras kados makaten sak atau ilang ya kaya mengkonon Mama Eliana jagatnya kedip Mama Amel, Mama Sofian Mama Bulane kedip wis bercuma senajan sampai yang sumpah kula masih tetap pilihan ning waktu lagi bergadu waktu pengen memeluk sampingnya lara kurang
sekian seje mama yatim omongan anjing bengalih wis kemarin mai dapat nanti lawang seje masih ada sampai yang kangen misteri mana irong mana bumi mana kue sepadana masa memang star gue kedin namanya saat jalan ngali tapi bagus sakit kiwan aku mimpinya menjangan mimpi lepengan sampai lagi selama sih bagus suka jalannya ibu koro ibu ulis bapak ulis sarang mama lara mama keluar mama laksa bumi yang gede sesepuh suka dan kemudian sini bila lebih besar bila libur mama isap yang mama bulan gede mama isap dingin mama cheese mama asai gede Saya akhiri sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.